Katuraken gunging panembun katur panjenenganipun Dimas Edi Wijaya. Sagung para tamu bijilipun para kadang wiranem jero ladi asok pasugatan ingkang angka kaping kalih kembul dharageng menggah katur sangyaning para kadang tamu. Sinartan wangsul dateng Mas Gilang, prakanca Jose Musik monggo. Pak Angga nyuwun wanci sakmriya kula aturi kitir sumilir nyarengi para lenggah tuwin para tamu ngrahapi pasugatan. Monggo Pak Angga, kanca-kanca laju kewala kitir sumilir ing kepareng samangke katuraken lumantar Pak Angga nggih kepareng ngaturaken langan suka nderekaken merupakan kado terindah dan terbaik melalui lantunan lagu yang diaturkan beliau Bapak Angga. Dening samangke purnanipun dahar adicara kalajengaken doa panutup ingkang samangke kasunaken dening panjenenganipun Bapak Yai Amin. Ki Mbak napa kalih penyanyi, Mbak? Ngrasakaken ingkang pundi? Oke, Mbak nggih yen penyanyi mungkin tambah 100 melih. Monggo. Samangke kepareng nampi kadherekaken dahar kanthi martika. Suluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak pipi hidung tegek jantung lelungan anggerap ambung swara hati jiwa tapi layang tak sampai angin sumilen orang rasa sliramu tak tinggal aku sabar kuatir laku tak sabar sekar menarik oro kang jenar ngelakan tanpa umpama tunggu tumetes seteton kanggo nelesi luka-luka kakek jantung lalu kita lumlungan kang rerambatan ambung swara ngerangket tak kirimi layak kitir sampai angin sumilen orang
Bapak Ibu sagung para tamu kadang kinurmat kakung Sumaon Putri sinambi dahara pasukatan ingkang sampun tinata kepareng martikaning wanci sanyata handharaken anggenipun pinanganten ing samangke pinalak lenggah miwah para kadang tamu kinurmat nampi hormat dahar ingkang angka kaping kalih dene ing samangke kasuwunaken berkah pangestu panjenenganipun panjenenganipun Bapak Amin. Monggo katuran tindak saking sasana palenggahan manjing sasana wadah kondo hanggemeni wanci dimenyeng samangkih menapa ingkang tinata kaangkah jinangkah saged panggah sembodo gaduk ing panjangka tinata jengkaripun panjenenganipun Bapak Yai Amin nggih nyuwun samangke badhe babar mahastungkara sakpurnanipun dahar kembul sasana debya kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anikahu min sunati wa marrogibaan sunati wa laisa minai. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum ina adzabi lasadid. La haula wa la quwata illa billahil Ali azim amma ba'du. Dumateng arsanipun para sepuh pinipun kasatuhu dahat kinabekten panjenengan Bapak Kepala Desa Jati ingkang tansah kula takzimi. Dumateng arsanipun para bapak-bapak tamu undangan sedaya ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun pengombyong pinanganten sarimbit ingkang mijil saking gumuk sedaya kakung Putri lan pengombyong pinanganten saking Talun Jati sedaya ingkang keletrani langkung-langkung dumateng sanipun para utawi pinanganten sarimbit panjenenganipun Mas Hanafi ugi Royalunita ingkang bagya mulya kepareng langkung rumiyin sareng-sareng ngaturaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat lan hidayah sehingga wonten ing kesempatan santen punika kula saged
mangayu bagya kanthi kinanjar lujeng kawilujengan punika sareng-sareng kita ikraraken dumateng Allah Subhanahu wa taala sareng-sareng mastahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dene salajengipun selawat dalah salam kula sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang pantes sareng-sareng kula ajeng-ajeng syafaatipun wiwit ing donya langkung-langkung wonten ing dinten yaumul kiamah amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang insyaallah dipun mulyakaken dhateng Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya wedal sonten punika kaaturan rawuh sepindah dipun suwuni doa restunipun anggenipun panjenenganipun Mas Priyono dalah keluarga netepi darmaningan sepuh no ninggih malah akramen keng putra kakungipun jih menika Mas Bagus Arifin Hanafi pikantuk Roro Ayu Nita Wasining Rahayu sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi pinanganten sarimit mugi-mugi dados bejo mulya tutuking yuswa pinaringan putra solih lan solikah amin Allahumma amin. Matur dumateng Mas Bagus Hanafi niki jenengan niki sak menika sampun kagungan garwa nggih menika Roro Ayu Nita remen nggih remen Roro Ayu Nita niki riyin pas dipun lamar niku nyuwun mahar napa Mbak? Perangkat salat. Alhamdulillah niki nyambi nenggo rampungipun dahar nggih. Mas kawin niku saged ngarani saged mboten. Mergi napa niku kewajibanipun Mas Hanafi. Paling sae niku sepindah napa nyuwun mahar barang sing gedhi. Ngaten napa mboten? Kaping kalihipun sing dawa. Kaping 3 sing keras. Nggih. Engkang pun westani napa? Dawa niki Mas Hanafi niki pun kagungan garwa kedah dawa penjangkae. Keras anggenipun nyambut damel kersanipun kagem menapa kagem menyekapi gapetaning keluarga amin Allahumma amin. Niki rehne le remen-remen nggih pun tutup ngaten nggih niki nyuwun saking campur sari saking cepogo kersanipun emut anggenipun paring seneng nggih niku napa jenengan kedah napa eling dhateng Allah Subhanahu wa taala rametang sak lagu pepeling. Mathuk napa mboten? Oh, angga pun tata. Nggih.
Sanggono iku perintah agama kelingono tentunya musadila lakuran wakil matra sekuasa yang kepareng besok munggah mugi-mugi dados napa elingipun kula lan panjenengan syukur-syukur pinanganten saribit nggih menika magayutan nyambut damel piantun pundi talun niki kagungan pacul niku makrifat aja ngati ucul niki gedorane dawa nek pun kesel iku do ndonga nang pangeran para rawuh sedaya niki pun jam sekawan kinten-kinten menawi panjang lan lebar mboten manfaat. Ngaten napa mboten? Monggo sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, pinaringan enteng ibadahipun dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah, pinaringan putra solih lan solikah. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilma nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin sayyidil awalina wal akhirina wa salim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulullah ya jamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdasakirin hamdanan madnun mayukafi umazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sudraika. Allahumma sholli ala Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil awali wal abad wa taqdina biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syad wa tarafa'una biha indaka ala darajat wa tubaliguna bi asal ghayat min jamil khairatil hayati wa ba'dal mamat. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Rozak, ya Fatahu ya Rozak, ya Fatahu ya Roh, ya Rabbana atnya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa ila kusan pinangatan sarimbit mugi dados putu bagya mulya ngantos puputing yuswa sedaya pinaringan bejo mulya donya lan akhiratipun. Rabbana atnya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun rabbil alamin. Allah ya Rabbal alamin. Maka terlasmatan buat pilih muat lepat konyon pambutan kita akhiri bila taufik wal hidayah waridwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun Bapak Ibu ingkang kira hormat sampun kastu nyebar godhong kawis sabar sawetawis pranyata mandhapipun Sudarama catur kinanten pinanganten sarimbit tetelo badhe nampi hormatipun sejatining katresnan saking para kadang tamu minulya rinumpakan kanthi ajawat asta. Persembahan bersama teman-teman dari Jose Musik Sewelpati Agung Pangapunten, dulur-dulur kula saking Gumuk luar biasa, matur nuwun Sewelpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti
kula paringa usada rembulan ing wayah wengi tambahkan kasing ati iki papujan atine ngerti duh wong manis kata hati-hati. Sejati lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nanggah asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
Oke, sareng kadang-kadang jauh saya pujane sih permintaan mantan lanang diaturke ada ninggal apa ki mau jenenge? Katresnan Jati karo pujane sih. Terus nanti ada salahmu sendiri, terus sinarngan permintaan. Yo, Cok. Tasih kepareng kadang-kadang campur sari ngatur kelangan suka. Semonggo lumantar para kanca kadang-kadang pamit daya. Mbak Lia, disilahkan pujane sih. Oke ya, nanti Mbak Rita salahmu sendiri. Bareng-bareng kok. So. Mohon maaf konco-konco nyuwun pamit nyuwun bunga off karena panggungnya ketrocoan. Terima kasih.